Setunggal ki mawon. Mila namung setunggal to, Bapak? Nggih, biasane ki tanduk-tanduk. Lah biasane tanduk lho kok namung ping sepisan. Kok ping sepisan. Nggih, matur suwun Bapak, sampun dana swantenipun. Sekeca sanget. Iki. Apa ki? Lah iya tuh. Napa Mas Munir? Sik penasaran ini Mas. Ayo. Mangga. Okay. Apa Mas? Lebus. Blitar ya. Iya, aku nang Pak Mundutan Blitar wau kan durung to.
Iya toh? Ya, Iya, Blitar. Blitar Ah, durung. Pamundutan wonten Oke, Blitar. oke, oke. Sip. Nah, Waduh, terima kasih diingatkan. Nggih, niki Blitar wau wonten Pamundutan. Blitar caping Gunung Joko Tingkir. Pramila niki Blitar nembe badhe dipun caosaken. nggih. Pramila sumangga Mas Munir Blitar dados.
Blitar. Ini. Nggih, mboten napa-napa browsing, mboten masalah daripada nek mboten browsing terus ngelamun.